Enjing Bu, kula badhe nyuwun pamit dhateng kampus. Lho, wis arep budal to, Nduk? Genah kowe wis sarapan apa durung? Nggih Bu, sampun dahar sekedhik. Mboten kathah namung roti salian susu. Kula ugi sampun nyiapaken bekal saking ibu kangge ing margi. Ya wis, syukur. Wis tak lebokne bekal ning tasmu kuwi. Ana roti isi lan banyu putih. Aja nganti lali diombe ya, Nduk. Kadang kowe iku nek sinau lali mangan. Nggih Bu, matur suwun sanget. Kula badhe ngelingi lan mboten badhe kesupen. Kuliahmu dina iki ana pirang mata kuliah? Wonten kalih Bu, inggih menika basa Jawi lan filsafat pendidikan. Sasampunipun punika wonten kerja kelompok. Oh alah, berarti dina iki rada suwe ya. Aja nganti ngantuk ing kelas. Catetan sing wingi uga disinau maneh. Maneh ya, Nduk. Saben dina kudu disiapke. Nggih Bu, kula sampun nyiapaken buku catetan lan tugasipun. Kula badhe nyobi sinau kanthi tenanan. Apik, Nduk. Kowe pancen bocah sregep, nanging eling, ora mung pinter wae, nanging uga kudu sopan marang guru lan kanca-kanca. Nggih Bu, kula mesti badhe njaga sikap lan tata krama. Terus kowe arep menyang kampus numpak apa saiki? Kula badhe nitih motor kula kemawon Bu, rutenipun langkung cepet. Dados saged rawuh pas wekdal. Menapa Ibu metahaken dherekaken dhateng peken rumiyin? Ora perlu, Nduk, mengko ibu budal dhewe wae. Kowe gasik wae lunga. Aja nganti kasek mlebu kelas. Nggih Bu, kula estu badhe budal sakmenika. Menawi Bapak sampun wungu, menapa kula badhe nyuwun pamit rumiyin? Bapakmu nembe adus, Nduk. Ora usah ngenteni. Mengko ibu sing matur yen kowe wis lunga. Sing penting kowe ati-ati ing dalan. Nggih Bu, kula badhe ngati-ngati. Mugi-mugi perjalananipun lancar lan boten wonten alangan. Oh, Nduk. Kudu ati-ati aja ngebut. Aja nganggo HP nalika nyopir. Eling ning kampus kowe kudu tetep jaga jenenge apike keluarga. Aja nganti tumindak sing gawe isin wong tuwa. Nggih Bu, kula paham. Kula mesti njagi diri lan ngelingi nasihat Ibu. Kula nyuwun pangestu mugi sinau kula dinten menika lancar. Tak dongake kowe tansah pinaringan kesehatan, lancar kuliahe lan sukses tekan cita-citamu. Matur suwun sanget Bu, donga Ibu menika dados semangat kangge kula. Ya wis saiki budal, yen wis rampung kuliah langsung mulih ya, aja dolan dhisik nek ora penting. Nggih Bu, kula pamit rumiyin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ing dalan, Nduk. Muga Gusti Allah tansah njaga kowe.